Halo Rek, ketemu meneh karo aku Yosi Lope, mandar mugo awake dhewe selalu dikei kesehatan yo. Nek ndelok videoku wae salat-salat, aja sampe ninggalno salat. Engko aku melu dosa. Subscribe-mu iku Rek, tanggap sedekah. Dadi nek sampean subscribe aku, iku insya Allah rezekine sampean dilipat gandakan 70 kali lipat insya Allah ya. Lah iki Rek, iki ceritani aku saiki iki katene dijak emak apa delok gedang ning Kapringan. Nah iki nggak wis nggawa arit wis ayo budhal lain delok ning Kapringan gedangnya wis kena di jepik kota soalnya iki kate mendung rek kate mendung kok nek misalnya udan malah gak iso budhal-budhal iki mau wis kate budhal terus gerimis. Jadi kelambi-kelambi kita lebok no. Cuman mari untuk panas meneh. Jadi dia tato no meneh. Ya wes lah. Ya, iki aku ambil makku ngupil. Ya wes lah. Aku di budal. Mak satu serum budal wes kura-kura opil ya Allah. Iki wes cedek rek. Mandar mugo kedangi kena di apa jenengi? Di ketok. Lah iki aku wis ana ning ngarepe Kaplingan rek. Iki kate ceritane kate jepit gedang ngono. Tapi sing digedangi aku gak weruh. Iku ning kono ana gedang. Ketok arek teko gini rek. Lah iku gedang iku cuman ndak begitu tuwek. Ana sing tuwek tapi ning daerah kuno rek. Ya wis ayo blusukan ae, blusukan ndelok gedang. Iki tuas aku merasa-merasa iki rek ya Allah ternyata gedangnya iku sing dimaksud emak iku ana ning pinggir embung. Lah iki lho gedangnya rek. Iki mbok jenenge gedang opo? Gedang sobo. Nek tak sobo iku berarti duduk gedang sobo rek. Iku jenenge gedang sobo. Nah iki gedang sobo iki mari ini diketok. Oh, wis lumayan tuwek iki rek. Cuman arite sik digawe emak iki sepedae ku dadi majokno cendak ketiban. Lah ning kono iku rek ono gedang pisan iku sik tak tunjukno mau. Cuman iku durung pati tuwek. Lah nek sing iki tuwek nemen iki. Iki cocok kena diketok. Iku ono kates nek kate ninjangane kates. Sopo ae iso oleh ngapek. Tak halalno. Sopo ae masih ngapek tak halalno. Karena sedekah iku rek iso mbuka rezeki ni wong, ha? Mbo. Ramban opo? Iya paling. Kok gepan sih Ivan? Kok gepan sih lembut? Ning di. Yo cek ne wis bah wis. Pokoke ndak dirusak e lepagere. Ngono lho rek. Dadi opo-opo iku gawean sedekah. Aku wis ngetok nek ketiban ku sampean. Opo-opo gawe sedekah. Ketok brek. Insyaallah berkah. Cene krek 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 ngono. Oh, rubi cene lak instan. Yo yo yo. Nah. Buru wis tak batak rek iki mendarat dengan selamat saiki mak saya ngetok. Arek ndono digawe cekelan nek ngono. Nek ajeng apa tak kok ngomong bongkel. Bonggele misak piro bote. Wes nene. Nek iku iso. Ya pat dhisik. Ya mpo. Teko cocot bare. Alhamdulillah rek iki kena digawe. Selamatan Bapak ya Allah ya Rabbi. Selamatan Bapak. Wes oleh gedange rek. Iku kari emakku bersenene pinggir. Cuma nek ning kene iki aku iki heran tuh yuk, ono kabel PLN iki ono teluan rek. Iku melintas ning kini siji ini. Nah iku lho teluan siji ini merene merono ambek sing merono. Jadi ini misalnya ketimbangun iki mbok sih rada kerepotan paling bisa ngelang gue ndak. Iki rencana iki gedang iki pas ning wis ning di anu iya godonge ndak diwohno ngono ndak. Apa? Dan nek saya ngitu. Iya. Apa? Iya. Apa jenenge? Bonggol.
kepinginnya kan aku ning Kapringan iki anu rek. Karena suasana niku luweh tenang ngono lho, ndak war-war pasti ndak grebeken kuping ngono lho. Ning kene iki kaya tanggo-tanggo iku enak ngono lho, tenang. Jadi nah pikiranku kaya kaya fresh ngono lho. Kepingin rencanane aku iki gawe pondok ning kene ya minimal sak kamar lah rek digawe. Yo aku ambek bojoku ambek anak-anakku cek ndak nemen-nemen budrek aku nek ning pinggir embong dalan gede ku budrek ya apa yo. Terganggu ngono lho kate istirahatku terganggu war-war. Yo alhamdulillah sih ning kene maksudnya gak ono usaha sing nggarai berisik ngono dak. Ning kono yo ono pos kamling dadi nek misalin jagung-jagung ngono yo iku luwih enak. Nek misalnya tadi gang YouTuber itu kan lebih enak. Nah kebetulan ini kono iku ono dulurku rek. Nah iku dulurku iku. Alhamdulillah. Tadi ning Kapringan iki aku duwe dulur rek. Mas yo umane pucuk kono. Dadah. Ngaji yang pinter ya. Ngaji ya. Gilan aku ngasih. Hati-hati, Mbak. Oleh gedang. Lah iku dulurku rek, dulur teko bapak. Ya wis rek, terima kasih sing wis melu ndelok vlogku hari iki. Ngetok gedang tuwek, jangan lupa dukung terus YouTube channel Yosi Lope. Like, komen dan subscribe. Wis sementara muga awake dhewe dikei kebahagiaan limpahan rezeki yo. Iki aku soleh gedang. Mentar muga acara ini bapak lancar karena jujur aku udah duwe biaya ya rek ya. Wis penting dulur-dulur ono sing bantu wae wis alhamdulillah. Ya wis rek aku karo mak satu pamitan. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Yosi Lope love banget.